lan dalu mung limang wektu kanggo baso mungkar lan nafsu Ogya kita sedaya tansah pinayungan pikantuk nugraning widi mangya kararjan terbina saking robito lering sampe kala amin amin ya rabbal alamin. Sedulurku aja nganti kliru monggo te Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo baso mungkar lan nafsu yang sembairung nulun apura-pura sang murub bingrap ya anane rombongan ler kekonang sorote lan padang
Kula nuwun. Campur asun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kowe punyung sing mandan budek bayan? Sing kurang semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Katur kagem Bapak Ibu sesepuh kesepuhan dalah kesepuhan ugi ingkang kawula hormati, Bapak Ibu tamu undangan para pilenggah ugi ingkang kawula mulyaken, Bapak Haji Bunyai, Bapak Ustadzah ugi para santri ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci minangka wahyuning ilahi ingkang kawula cadhong watwa-watwaipun ugi ingkang kawula mulyaken. Bebondoling desa wontening wilayah Glontor nuninji Bapak Lurah dalah sapamong prajanipun ugi sak lembaganipun ingkang pantes namping pakurmatan. Boten supe keluarga saking Bapak Aja ingkang kepareng nimbali kawula sarencang inggih menika dripun Bapak Mahron dalah Ibu Siti ingkang katembe netepi darmaning sepuh angitanaken Kang putra kakung kinasih nuninji Ananda M. Fahmi Haidar ingkang ing mangke sasampunipun kapetang so kapetung Ananda Fahmi sampun deraken sonaipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam ingkang pinastanan hitan utawi sepit ing mangke muga dewasanipun saged tambah soleh mituhu dhateng dawuhipun tiyang sepuh kekalih migunani tumrap agami nusa lan bangsa saged tercapai apa yang dicinta dan cintakan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati sepindhah monggo sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Gusti karana peparingipun kawula tesi saged nderek pepanggihan wonten adicara punika lan boten supe sholawat salamipun mugi tansah konjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kuto tenggo-tenggo terutami benjang wonten ing yaumil kiamah mugi kita sedaya gegolong dados umat ingkang badhe nampi pitulunganipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng siang, sugeng lelenggahan, ugi sugeng pepanggihan sareng kawula saking para kadang New Arista Musik ingkang kepareng dherek sowan minangkani timbalanipun Bapak Mahron. Ugi kadheraken dening kanca trio audio suwun Bos. Halo sehat Bos. Oh syukur ya. Mila saking menika monggo gegancangan tansah elung dumateng panguwasanipun Gusti karunya adong barokahipun kanthi sareng-sareng hanglesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajab mugi anggenipun aturipun manggya karajan tinebana saking rubeda lering sampe kala kanthi atur sugeng siang sugeng lelenggan sinabi angrasapi pasukan ingkang sampun samasta nuwun kawula nuwun.
sampun katuran kanthi sesuwukan utawi kangge pambuka wontenipun tetalon kanthi larasipun pelog ing mriki kangge tengara bilih para kadang nyarista sampun samapting karya kawista rugi tiga cacaipun kanca istri ingkang kepareng marasawan yo diperkenalke kinaryatur tembang pambuka New Arista Musi Banjarnegara. Asik. Ayo nduk ngaturke tombo kangen nduk. La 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 la. Masuk yo. Yo durung do Ketemu
Nggih.